Assalamualaikum. Iki aku pagi hari Selasa berkah lho ya. Pisan nek klambiku lho gak tau ta. Ngene iki lho. Selasa berkah. Gawe lho. Paling ndek bowo. Ya iya padha Mas aku ya iya. Ndek bowo to. Bowo gawe yasinan. Yasinan anak acara. Nek bowo ijo Kita sarapan sih lur ya. Sarapan iki garapan sik tetep lanjut ya. Nek koyo wong-wong ngono gak. Mbak tak lanjut ya lur ya. Aku sik sarapan ki ya. Untuk aku kok. Ku titipkan rindu kepada angin selalu berhembus di setiap lulur tak sepil hasil jadine iki lho, hasil jadine sepatune ya. Lho ngene iki engko terakhir nggarap iki. Sesuk isuk wis ganti sepatu rajut belakang ada mikro ya. Iki kok akhir iki kok jam 3 iki kok akhir pas Wanmar ganti terbaru sepatu rajut meneh ya. Meneh nek wis masuk terbaru rajut tak sepil meneh ya. Iki hasil jadine iki sepatune ngene kayak ngene iki. Ya. Wis ya meneh makasih sudah nonton. Assalamualaikum.